Sangka pakaripun ingkang Rama. Ingkang Rama wonten sak ngarsanipun pinangate kalih ing ngarsa Sung Tuladha. Paradene pinangate Saripit wonten ing satengahing Rama dalah ibu ing Madya mangun karsa. Ingkang ibu tansah nirekaken wonten sak wingkingipun pinangate Saripit tansah tuturi handayani. Sedaya sami lumaksana tumapak tumuju dampar kencana ingkang awani reta. Kadhereken sang cucu imampah pendhidhing lampahan inggih Mas Abiwiyo minangka ingkang mangarsani upada pagya wonten ing enjang mriku. Sinawi mangsana yang sepakali tansah nyuwun mring Gusti ingkang murbeng gesang. Mugia putra kekalih ingkang nembe kemawon rumamah maksana mangun kuwarga dilarang Masaramaja sak lami-laminipun tansah saged pinaringan berkah saking Gusti. Dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah kebak berkalah ridho saking Gusti Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Silakan cewek satu cowok satu. Sampun prapten wonten ing sak ngarsanipun dampar cara ingkang awanen pokok. Tiang sepah kaitan sadherekaken putra kekalih lumampah maksana ana ing alam ingkang dewasa. Enggal kadhedaken rupada ing kamarata pun inggih pangkon timbang. Pinanganten kalih dipun timbang kaliyan ingkang Rama. Kados punapa bobotipun abotipun pinanganten kekalih. Ingkang ibu saged pirsa dumateng ingkang bapa pake abdi anak dhewe lan anak mantu ora duwe. Anak dhewe lan anak mantu ora ana bendane. Padha abote ateges padha sayangi. Inggih Rama. Sanesipun parawon dumateng Bapa Sugih saged anglenggaken putra kekalih kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Yen anakku sak loro wis ger wong nang kene